Pun kados kancane bapak, bapak nu gada kanca pe rabi perawan. Ya cek enom zaman tesen enam. Bareng lamar mun jadian sing metuki niku ibuke. Ibuke lho ya ayu. Rondo. Lha iku spontan niku. Nek mugi kalian jenengan wonten sepundi. Lha ibuke yo edan yo gelem. Ibuke ku gelem. Terus ngomong mbek anake, "Nduk kowe jek perawan, kira-kira rabi ku gampang iki." Iku pake kok gelem mbek yo rabi. Yo nganti saiki dhe anak, anggere bapak ketemu iku wong sarap teko. Lha yo lek yo dene iku wis Joko tuwa to. Dadi dia angen-angen. Wong niku iki wong ayu ibuke kok dadi kan dipethuk ibuke iku langsung rubah. Yo saat itu juga. Ibuke bentuk pisan yo gelem ibuke. Iku dadi barokah wong bentuk iku yo barokah akhire kok. Akhir alhamdulillah, boe rondo ibu payu rabi, perawannya gampang kan ngelakuin.